Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Selamat pagi pemirsa. Kali ini Mbak Isma ape masak iki mau bar ke pasar, guys. Ape ning pasar ya pengen ngonten laren wetenge mules sedina lara weteng. Kali iki Mbak Isma ape ngayur menir, guys. Botok urang. Suwi banget ke poso sampai saiki gak pernah kelan menir, gak pernah, guys. Iki mau yo tumbas bayi Mbah Kem bar ko pasar iki mau golek apa jenenge Mbak Isma golek iku klopo pemirsa. Walah, klopo jek mihung regane. Tapi ketoke wis murah, tapi separuh ki cilik ngono ki 9.000, guys. Malah ning kene apa-apa lagi mihung. Tapi enak nek apa jenenge botok klamenir ki enake botok, guys. Pengen nyambel goreng lele iki mau ya tumbas gethuk. Ning kene gethuk iki 1000-an, iki mau tumbas 5. Pake tak kei 3, iki Mbak Isma 2. Iki sing ngene iki kok doyan. Campur iki sablak. Campur, guys. Blonjo pae Mbak Isma tak dono, guys. Tuku apa ae yo. Nah, iki bayam wis tak kewethok-kethok dari kulkas. Terus iki nek ape kates untuk dikei blutru mae. Iki ning randu jenenge gambas, guys. Terus ki mau tuku ini sak igar iki 2000. Ning pasar tak tambah iki soalnya gaule mek sithik tok. Engko yo tak kei mae kan wonge tandur dadi gak usah masak. Iki mau Pak wis tak kei sarapan, yo segone mateng. Tak nganu apa jenenge ambek oblok-oblok, ambek sambel jengkol. Oh, oblok-oblok iki sampai digarang nang ngene lho, guys. Oh, inuk ora mambu eman-eman. Pengen tak gawe ireng, malah aku pengen oblok-oblok ireng. Nek madam wis mangan ngono kan ketoke inuk tenanan pengen. Tapi gak iso ireng iki, guys. Tak cilikno genine tapi enak wis apa? Iki mau jek akeh, tak kekno Pak separo ben dino sarapan. Segone hangat-hangat mangadeng sisan apa sekilo. Jadi tak kei Pak sak baskom. Mau mbek iki enek jagung Jawa. Engko diirisi jagungnya atus pura iki. Jagung dioceki. Iki tuku kunci, guys, ning pasar 500. Nek klamenir ora nganggo kunci, ora enak. Tapi yo tuku kemangi yo 500 di sini iki lho. 500. Terus tuku tomat iki murah, guys. Untuk papat 1000 mon. Terus opone kencur 500. Kencur iki jek oleh 500 ning kene lho. Tok akeh kune Basriami. Sing larang mau iki tok, tapi yo iki akeh, guys, separo. 9.000. Ya wis medun lah. Iki aku mau njaluk dudohe sithik, lha jarine nek mbotok kuwi kono kei dudoh klopo ben swedep nyemes-nyemes. Iki urange urung tak tokno, guys. Ngape ngetokno urang dhisik. Kak Riko ki anggeranu apa jenenge? Jaring. Oh, ndok Jawa iki ndok randu, pitike iki padha gering. Pitike Mbak Isma iki ning randu akeh, guys, bangkok-bangkok. Delalah mati dipendem soalnya dibelah. Lah pas mati iki pas ngendok, dadi tak gawani ndoke. Apa nih iki? Oh, iki ono tahu. Tape. Semangka. Minuman iki yo ijek. Iki bayem neh, guys, bayeme akeh. Kadung dipekno Mbah Kemi yo tak tumbas yo. Malah mbah dikei dhuwit. Oh, iki kaya njaluk nguras. Maju ndi urang. Tak kurase, guys. Wong gak enek apa-apane yo. Ben anu. Ben do medun saljune. Wis nek nguras cuma tak nono. Iki urange lho.
demi banyu sik, guys. Mari kita masak. Oke, kita lanjut mengisi walau, guys. Mari kita cuci. Di enom jadi ini gak usah dikerjai. Ini teflon. Kita cuci, jadi kita gelek dulu. Sisa lali. Warna bayam kok bari iki dicuci, guys. Maning. Kan aku sudah pernah bilang iki apa yang dewek wedang dhisik. Dapat memahami segala rasa mencintai. Tutupe kok angel. Ditutup mah ya wis. Sumut, guys, banyune. Dewek wedang dulu. Kurang. Ya wedang sing ngarep gorene ya. Wis. Yes, tak cuci berkali-kali ya, ini masuknya bareng antara waloh dan gambas. Ini kelanakan kok mesti sama guys. Kita lanjut buat bumbu berambang, bawang sesuai selera. Kayak bawang ya tak apa-apa guys, tapi nembak isma tak kasih bawang 1, terus jagungnya kita iris ini jagung Jawa guys, orang jagung manis, jagung sawah. Ini iki mak iki lanjut jagung ke dalam ini. Mak, sesu nek kowe tandur esuk rasa masak pakai jangan pakai botok aku ngono, kok sadang pakai sego aku ngono. Soalnya nek tandur wong kene iki subuh wis mangkat sapu weteng iya. Jadi ora iso masak. Nampake bareng arek di sarapan geduk pakai geduk piring. Terus
dan buat letong ning Tegalan. Sarapan wis tak kei karo obrok-obrok. Karo kuwi sambel jengkol. Senengane. Ngambil dik sore, guys. Kita kasih garam. Ramen iki kol gampang. Iki urange, guys. Botok urang. Jenenge pelandingan dekne enek ning pasar, Mbak Isman ning pasar tuku kuwi tok. Nek botok kon ngekeki apa jenenge? Butuh klopo ping sodok ra ketang sithik ki nang njaluk. Mbak iki. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ulek. Sak urung mulek iki jopo dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sodok. Masak ya guys, soalnya wis mulai sekolah anak-anak hari ini. Timbang gak mek apa-apa ya, terakhir penggaweane ya. Niki dadi daripada eman-eman, mending kita ngonten. Gawe guys. Di sing enek konten momen yo Mbak Isma ngonten, Mbak Dewi ngonten, kita sama-sama ngonten. Penting padha apik lan akur pemirsa. Terus iki kunci. Nganggo kemangi nganggo kunci, guys. Nek kene jenenge kunci, nek ning kono jenenge apa ya ora. Mau juga tahu. Udah, jangan lembut. Kuncinya digeprek seperti ini. Terus baru kui kita kasih gula. Wong kene iki mesti nek jangan menir legi asin senengane. Oke. Ngenteni medhok sik. Oke, pemirsa, iki wis medhok. Kita masukkan bayamnya. Kita ora ya, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan bayam, nanti kita bumbu pemirsa. Kita bumbuin. Tuh. Tos. Ini nyanyir akeh sekali ya. Nah, engko ben mulai tandur ben gak kesel awake. Guys. Wis kedingi kae, guys. Tanduri 3 dina 4 dina. Tak tau nang omah sedina setengah hari kadang mulai. Nek mata nek Pak Emer gawe iki kae yo. Ngombeni sapi, makani sapi, nyapu. Yo ora dikonten, guys. Setelah itu kita langsung bumbuni ya, guys. Nih pemirsa caranya. Berbayam masuk, iki langsung masuk. Bumbuni. Oke. Ini. Suwi gak tahu kelam menir sekali kelam menir jane pe kates guys, kates ya bisa sedep
juga. Emak kok mek bludru terus kok saithik tak memang roh. Iki tuku yo karek sak iris nek mang pasar. Ora nek tunggale tuku loro karepe. Nek mok sak iris piro, Bu? 2.000 yo wis. Lho imbuh. Oke. Kita lanjut botok ya, guys. Iya, enek terasi. Terus kencur, kangkung, bawang, lombok. Tak kasih tumbar sedikit nih aku, guys. Bismillah. Ini kencur, guys. Ini apa sini? Botok ya. Udah jadi kayak tumbar ya, guys. Saiki ben inu kasih kita masukkan kelopone putih toh. Ini nek dienggo botok jeruk dikerik ben ayu. Jangan lupa kita iriskan tomat. Bisma pakai tomat, guys. Minuk dan ayu. Terus langsung kurang campur jadi siji. Ini urang ini enak, guys. Ora garing ki, urang basah ki, urang kali. Mantap. Yes, karek ngetum, jangan mateng ya, guys. Aku nek pengen nyambel ya nyambel, pengen goreng lele ya goreng lele. Wis lali, guys, digawe klopo. Iki saiki ae dimbacem 4 5 6 ini dua. Ini marai sedep. Wong ki nek botok jare ngono. Iki kurang. Ini, guys. Oke. Nek digo buntel godhong ngene iki sedep. Dipitingi. Mbak Isma pamit ya pemirsa, pokoknya yang ngono terus didang. Ini durasinya sangat panjang sekali, jangan mateng. Mbak Isma pamit. Terima kasih ya sing wis selalu support Mbak Deni, Mbak Isma loh. Kayak saran masukan loh. Oke, guys. Orangnya gede-gede. Tingko terus ditumpangno kene. Iki jangan menir walau ambek gambas. Wis ngono Mbak Isma pamit, becek titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.